Kula Silvi. Silvi, beh. Nggih. Gede dhuwur. Yo. Takut. Aku ora patek galak. Aku semarai galak ya lho, kayak galak ya. Wah, lancen niki galak tenanan Mas lancene. Wah, lancen tengah niki luwih galak. Nyokotan. Sehat-sehat selalu bolo-bolo lek tanggapan laris awet seger waras rezekine temonjo dongane ngoten nah. Dadi seniman wayah laris dicelengi tak ngoten ta? Nggih. Nggih. Mula celengi tak nyelengi. Leng. Sampira Mas, rali itu. Neno. Sampira ya. Disepel. Oh. Kowe janji sakmono. Nggih. Oh, suara ndek iki. Biasanya kulino asline di kempatan dhuwur. Na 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 na. La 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 la. Samanten. Wes, play langsung saja. Yuk. Tanjung Mas ninggal janji konco Mas Bayu kalian Mbak Yeni mewah keluarga Bopo Dalang sedaya sesarengan campur sari papat songo di sapa Silvi. Nggih. Kuwi Ilvi ki Silvi. Monggo dados ya, Cok. Yuk. Hey. Palabuhan Semarang ini
Piye, Dok? Penak urung? Urung penak? Neh. Mana jenengan iki? Wis to?